mendalem toto trapsilaniro ngaco makan astani lokale astani lokale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto gawe marem wiwit aku ngomong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel wah jan ya melu marem ya truk arep ming sak nyawang we awak dhewe yo ngerti lahir Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe yo ngerti lahir Ndara Antasena biyen piye, lahir Ndara Garkaca biyen Ndara Abimanyu piye, lahir Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lahir Ndara Gatholkaca biyen. Ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedhi, dijer. Awake balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya mula nek nesu awake kaya tembaga oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh balung apa wesi to dadi wesi kabeh ora yo omong kleru ora yo entuk wae aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi oh mula ora wonge gleleng to karo ngusus oh oh mula ndugal kewarisan sing lahir Ndara biyen Ndara Antasena iki lahir nendi anu neng ngendi kuwi rumah sakit ngendi kono kuwi rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok Ndara Antasena iki lahir ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne ya neng lakone ora kon durung lahir sak kowe ra jaman semono ora nunggu heeh wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya terus ayo ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys ro bating ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Eh, Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet aku, bektiku katur ya kek. Eh, kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Ya Kakek Semar slamet aku. Aku ngaturke bekti ngersane kakek ya kek. Eh, wilujeng wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Yo. Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur nggih. Kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, yo slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih, kula tampi. Ndara Abimanyu, iya iya. Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke bekti. Siwa, nggih, kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya, kula garing tak tampa pangestu tampa nono. Ndara Antasena bekti kula katur ya nulo garing tak tampa pangestuku tampa nono. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nulo garing tak tampa ya nulo garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya ya nulo garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula Ndara Antasena bekti kula Petruk tak tampa Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya ya Petruk tak tampa pangestuku tampa nono. Ya Gong bentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, lan Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, lan Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, lan Ndara Garukaca,
kok diroto nih entah-entah ke waktu meng ngatur ke pambagio setengah jam dewe iyo Bagong Mbak Tompo pengis tuku tanpa nono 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 iyo Bagong pengis tuku tanpa nono ngantelur rah rame pengis tuku ta orang ada yang kacret sidik-sidik ya Bagong ya sopo-sopo dijalui sopo-sopo ditembungi lah wong kaya kebangetan ora enun sewu lah kok janur gunung kadingaren rawipun doro-doro kula lancur-lancur pendho menika keparengipun kakek Semar Bloko Suto wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuwi aku sampean iya lah sebabe kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbolo kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom mangkir yen sampean kok nglumpuk ke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek aku kuwi ngimpi lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni aku weruh kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning kakek Nayantaka wekasan sapa ingkang cedhak lawan kakek Semar kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka anggane kakek Semar wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka ragane kakek Nayantaka saka petunganing Wisanggeni kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama kakek Semar pancen no bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringno marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pinter ra jamak-jam. Aku ki duwe anak cilik wis petuke ra jamak-jam. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan kula pindhan yo kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Mergo syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu iso nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? Siji, Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakian gunung tanpa guna. No, gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengko ngono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal ndayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicunduk karo kekuatane bekasan ana tetembungan kokean gluduk kurang udan tom kosong Allah apa kok tom kosong tong kosong tong kosong berbunyi nyaring ngene ya Tru ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi omongan uga nek ora ana nyatane kene iki kok tak ngeneke ngene os mbel ora ana nyatane ora ana lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti kek aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang Goring Dorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma nek ingkang wae mboten pikantuk
aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndrawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ing sagune Ndrawati. Lah terus aku ing sagu marang negara Ngamarta. Yun ngampil putar Mukusumo. Supaya pusaka tak boyong marang Karangkadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek panjenengan aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantre ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin kira-kira iso ditebak e. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati kira iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti mudar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok jujur waras ora? Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe yo suwe 3 dina lek waras. Nek sate kambing yo karo tengah jam wis waras. Lah opo sate kambing? Oh iya. Lah tuh kok aja kuwatir nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora di utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun. Napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempet dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinupmaya. Binayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen. Kumarenggeng samya pirembagan dadasa kaling mangke dumrajak tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiyat kang samya mulat. Thank you.
gawe kaget. Niki rak penemban Durna to penemban. Kandak mlaku duk swaro gembol Semarante, Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten, lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to penemban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng penemban. Selamat teng aku Semar, niring sambi kala kala praptaku. Salam takiku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala garing natampa pangestu tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petro Kanthong bolong matampa pangestu tamanana. Lho nggih. Sanget anggen kawundadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pangestu tamanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawundadosaken jimat. Dipun seseke caipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho. Iki sapa iki? Aku wis anggeni Eyang. Oh, wis anggeni ya putu-putu. Pengesuku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengesune Simbah tampan ana ya, Ger. Ndak gegem dadiake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pengestu tampan ana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pengestu tampan ana ya Naga Bagindra. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning Ngasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya ya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pengestu tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning Ngasantosan. Wah, Durna babaku, aku katur lagi bektiku katur. Loh, warku darah ada suaranya ke orang-orang wujudnya warku darah pengestu ini bapak tampan ada ini Bagong mbah. Oh setan kira tak tingak-tingu tak tingak-tingu warku darah orang-orang kok suaranya ada. Wah iya iya mbah. Awak turake bahasaku kok suara gede masuk kamu kok. Coba balik nang kong. Wah, wedan. Kok iso gede kong? Mbok iki yaene gede dhewe, Truk. Mbok aku ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku gumun ya. Eh nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Pigatos. Lah kok Janur Gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nang pancen aku diutus dening anak Prabu Tridana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ning Wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalih kudu nalika semono aku ditimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ing paning sasmita karo anak Prabu Tridana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung gedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ing kuncara jagat kang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Tridana utusan karo Begawan Durna ing Wigati sewana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong lawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhekake sanggaring para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung tuwe engko dheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Durna wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar praktakon yang paman kene kuwi ibaratnya kaya dene dewaning kamulyan ingin bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana kowe rawuh dilewahi ning negara Ngastina. Dina balimu uripmu bakal mubra-mubru uripmu bakal mulya uripmu bakal ora kekurangan apa wae.
malah ngadikane anak Prabu Duryudana nek bremar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum parang para ana ning Praja Ngastina kowe bakal mukti ngawi banya Krawati Mbah Udenda omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Monggo saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nanti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, oh apa kang dadi kekayaan bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngopo? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene to peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau dengan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ing mboten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngosen bali marang negara Ngastina. Oh, paripaksa aku ngludhok paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rubta mari paksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar? Kok mlebu omah kok cucul jare katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet mung kari kula tetrek. Dengkulmu mlocot to ra. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane? Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar yang gepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujute guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kena. Sampai naik dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur, Gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri brono pincis derajat pangkat iki. Bapak ini gelem duwe derajat pangkat, gelem duwe drono pinces, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kedempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kahanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana esa. Asik kok. Asik kuwalik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Ning barang ketekan Durna kok sekal 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe.
jabamu putih jeremu mambu ora ana gunane sampean dadi pendhita meksa karo kawula cilik apa Mbak Agem Semar ki bleng karo Brana Wijesa ngene Bagong kowe aja nesu karo aku yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar kowe barang bakal entuk dhuwit kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat aku ora mendem derajat pangkat dur aku nek wis gelem dhuwit derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku saya ora gelem aku seneng berkesenian kok aku seneng budaya kok ngono nggo ngopo aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya apa jangkep aku bleng karo derajat pangkat Brana Wijesa ora ora kok aku urip kaya ngene iki seneng kowe tau tau omongi ya nek pancen kowe ora ngerti bungaing lahir karo bungaing batin iki mar misah ah ora ngerti to mrene oh goblok kok wong iki nek ngrasake bungaing batin kuwi mesti ngrasake bungaing lahir ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir bungaing batin durung iso kejangkau buktine apa wong seneng lahir iki derajat pangkat dhuwit dhuwit akeh lho ning atine urung karuan ayem omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping clinga-clingu ora tanggaku mbrobos kene ora tanggaku mbrumpate mbok njukuki dhuwitku anane ming suudon mongko wong curiga kuwi dosa anane ming numpuk derajat pangkat numpuk bono pijis karo numpuk dosa ning wong cukup kaya aku ngene iki tak omongi ya mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem tak gawe ayem pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono ning tak gawe warek arep ajane ngintir-intir ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan bojoku iso mangan ora nyimpen Brana Wijesa kokean sak madya ora curiga karo kiwa tengene ora keweden nek dibobol ora keweden nek dicolong ayem matine ngono apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya ya ngono wae piye sabar go sabar go watok ya aku ya ora apa-apa ora apa-apa tangane mah tangan berita aku itu ora ha padahal ora kowe lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan wah edian aku ngomong aneh apik tenan aku S8 eh S ki ming tekan telu, S3. Aku wis walu kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silih tapi lagi sesuk sunya. Patototon dasmu lho kok. Kuwi ming omongane cacik cilik kok nggo dagelan ora. Kalau kula kelas kali kula kula kelas kali kelas kali. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Wijesa nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene aku arep pamer Brana Wijesa boyong karo Semar, anake ragil sing ora trimo. Lho, maning karo Bagawan Durna. Wah, la ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho. Dewae tau sak asik. Nek ora ngerti nanggap. Ora meng ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apek kowe gayeng dewae murat mare tak sikat kabeh ha kok ming Durna apa itu kecil macam mana mau sampean pamer nang kene nggawa soto Kurawa ha kroyokan kroyokan sampean iso nyenggol Semar boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina nek gumlundung sirahe Bagong iya ora elo iki serius yen ngono kowe wani karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu dudu ning kene papane wong neter katilen ayo metu jaba piye metu jaba wis ijab kok metu jaba rugi wis muhrim kok anggo ngapa tetet-tetet gong tantil dasmu lho cangkem elek ora kowe mbok yo sing apik ora kowe ngomong sing ngajari yo kowe yo bahane iki kan sing ngajari kowe lha ora ditokke sanggon-gon ora ha kowe malah kurang ajar kowe ditokke sanggon-gon kowe ora yo ngregeti to oh ora ayo metu coba tuntut yo lakon makan
pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira dulu mulai Bagong iso guyu dhewe dunake demit yo. Kirit. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu ngene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku kowe ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh durno lho piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wari nanggung. Oke. Mung durno iki kok. Pancen aku niat kepengin olahraga asine. Anandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngopo digdaya-digdaya lho. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngopo iki dating pendeli iki? Wah, setan ya ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piye-piye iki. Nek ketok aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Wancan wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Nek iki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kurawa tak tandangane. Krungu ta kowe. Ngene iki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong ora sampe melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot kok pancen jos. Bagong ngerasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, ndara antar jenyos. Mengko kowe lingguan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mempaitan bokong? Lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mempaitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku iki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Wong Kakang Antasena wis saguh. Ngewangi kula ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 iki rasane dadang anggo Kakang Garwaca, rasane dadang anggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu song rampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep podi kaya ngene iki ya anak satriya, anak ibu bapakku dulur Bambung, Bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku kocluk Antasena. Tendangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabane ngrangka karang kadempel njaluk pamit yo kek njaluk pamit jiwa Semar. Thank you.
saya wis tengok neng kono meneh mau melayu rono menaikin doronto sih lo kok jur jedul kono wan buri omah di wan buri omah simbok lagi adus mongko rawang ora ditutup mar mbok kamar mandine dikai lawang mbokmu adus aku liwat dikira kowe diceluk pak kowe ya mara are diceluk wajan setan lanok Bagong ora untung wis nganggo anduk nganggo anduk kok suwek ayo ya wis ben kakek pripun Ndara sinambi ngenteni rampunge makaryane Kakang Antasena Kakang karo culan Kakang Antarjo ayo padha bawa rasa jroning Karang Kakang Dempel karo Kakang Abimanyu nggih menika langkung prayogi mangkene pun rampung tentrem kurang pun mundur makaryane didum meninggal bisa dadi srana tu medhai kanugrahan iya Kakek Semar Petro nun karawitan Karang Kakang Dempel wis samapta ing gati sawi going diri wala karawitan kula niku saking Karang Kakang Dempel niku wit saniki wis padha tertib-tertib Pak ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe kleru e tro aku wis meneng kit mau ora omong mesot tok sebut ora ya ora apa-apa Gong tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe saya pucet saya pucet saya pucet ming kleru sagame terus tipes karena aku mikir jero e ayo mergane karang apa-apa sok jukuke sok bojone pengumuman iki saka kowe malah ngandake seragam merah lah merah iki ana loro ora dijelaske esuk merah marun atau merah marni lho merah marun apa karo merah marni ayo kowe sing merah ngeter apa merah marun ben kanca-kanca iki cetha ya minta puja-pujake esuk nek do kleru ikete aku mau memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru apane ndase lho aku kok nganggo sirahe soliken iki lho lucu ya oleh bisa meneh Santi Mulya to lek nggih ngestoke dawuh Pak tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumasa ping rasa jati Gong ora to kaya sanggaring para soto kura ingkang sampun nampi timbalanipun Begawan Durna miwasang garing para putra Pandhawa ayun-ayun sajawining rangkah padukan ing kanca. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya prananggana magawe gelar ira wangwang bong wah Mulopono kawan padha ngembilo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ning dalan persiapang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata.
aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa dibaya marang Gunung Astina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa Antasena sing ora trimo. Tantrimane Antasena, aku yang sago gawe srana mbubarake para soto Kurawa. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu. Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kentang iki muling lakon pojok pleret ing kahanan. Bakal kasempyok ing ngaradan Pakde Surtayu kundulura. Yen aku ora gelem bali, aja tak takon dosa aku iki balekake marang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Suryatu. Rayu. Waduh, kelaru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e garek Kartomarma. Hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa sementri aja kula cebloki kabeh.
Rada cebloke maksude kula dudutane saka jero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambegan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambegan sing tenanan nang ngamot ambegan kok omong. Wis melek. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku nang awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak jingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso? Perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah, ngora bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Iya kok ora wani. Engko nang ngaman ngapusi kula semenang tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrabre Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki satama lho ora basa karo aku basa ngopo kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani Jaluk Semar Badralaya bapakmu kok rene cendhangane ora pendeta macam apa kowe pendeta marmeksa karo Semar Badralaya ora sanyung bali karo wong tuaku satama kedukung glindingke sirahmu piye satama kedukung glindingke sirahmu biyen Bagong wong ora-oran mo saiki urung kanuan kowe iso ngalahke Bagong bumi langit tangkep pecah sirahmu pangkat ayo nilgani hatiku omeng tanganmu ayo nyo jan ora edan iki serius iki modar kowe modar apa ya lehno pangeda wak cacake kolon jono gue ngopong gue makan nih kowe kowe wah setan ojo pamer ketiban tumbak nanti tumbakmu rung dijubuke tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledos wetengku langit tangkep ayo ungalno dadamu nyo udan meletik metu genine kandhane mulak kurang gawa rek kowe ngapa nang ngereng ora apa-apa ndelok kowe ati-ati ngundak kena pegaman nek ati kowe kena pegaman tak nyemelangi to aku nek perang tambi omong-omongan ngene iki ora ayo arek canggeleleng kok ya terus barang nang ndi ngene ati ana apa-apa dipenake mah edian ki menungso apa iki menungso apa wis ora apa-apa to diamu dadi kon mati ya kok ngeleleng kowe wer tumbak ditutuke cang tang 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 eh cah ampok rasa gumun butuh telo ora oh butuh telo apa golek ke eh gang gang wedian gang rasa wedi aku kira apa-apa santai wae to tak goleke mayit wedok apa mah mayit kok wedok wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak ono apa nolo kalen Bagong Bagong apa Bagong kok iso ambles bumi ora sanggumun mergo dinjimi karo adiku adi sampean Dimas Antasena ora setan iki mbok kula dinjingi ten iya mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong iso wae arep kok pamer kaya Bagong nggih ngusah asik Kurawa merem merem kok malah melirik
Niki kira ya. Oh. Ora wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngambetan pegan. Wis melek. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile getruk lemah ping telu. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, wow. Sapa kae sing etok? Durma gati timbles diasmo. Oh, diar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nang ndi? Gas matamu kowe ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Are ngopo? Nginjen kok ya. Sempatan e. Weh lah Bagong ampuh gare ngampuh. Kalau digawe kaya kaya ya? Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi sing nggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning drone bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ulo to? Iso. Ngantri iso mati mati wonge, mati. Wah, iki wis apik. Merem, ngapa tambegan? Ojo Indo nek arep diselupi ojo Indo. Lah nek ora tau Indo. Kene anane ming pasrah kok Indo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang Petruk. Aku ki putune diwaning ula, nggih. Kowe narep nang ndi-ndi iso, ning banyu ya iso, mrambat uwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo, ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar acara anak-anak Semar legane. Kon imbles? Kon imbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan, Wei? Wei, ngopo ae, Tru? Oh, kowe iki senenge cak kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadah iki piye? Mun nek panen nek jebol ra wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja balike Gong. Wis kowe ra sampe mel. Santai wae to. Wis ra sampe mel, pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, wes wae. Oh, wis. Wah, kandhane kaya ngono. Dok glut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki pi aku dipendem sak dodo iki. Apa mu kapan kowe? Balike, Gong. Balike ora sem. Ayo, Pate sengkune ora nekuk penjarin golek darah nyangkal putung gawa para Sata Kurawa.
Wow, konangan kareng timbles sekon dari kantor. Solarin tak boyo iki. Kaya serak gelem banter ya. Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok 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 blok. Man. Piye? Dijebloke sak dodo, Man. Jebloke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek tangan siati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot. Iso diceblok karo bagong. Ngatos-atos wani ngatos-atos ya tak junjung ya. Ulo. Ulo. Wah. Nek bagong kecerone iki lene blok iki. Ning ngene nancepke mempeng banget iki. Didudut kok angel. Bocah-bocah didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan iki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mboso nek tukul njaluk. Antel mencelat kok. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke saiki. Demet-demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balike go emoh. Ukuran 3/4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kowe kardinale kok mempengi ra jamak-jamak ora. Lho, ha keterangane katut sak katok jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok katok jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kosok nyanyi dadi ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo undoro-undoro Kurawa mesti seneng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, gua dosa sono tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng-seneng aku. Aku arep matur ndoro karo kanca nek wis rampung masalahe ben nang kene terus. Lho. Nang ngono terus piye? Maksudnya ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan dindi ora kok ming tekan semok semprin semene cok nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur apa terus oh sikilmu kaya ora tekle
tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Saiki karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep wis iso. Piye, Gong? Sing iso ambles dhewe ya wis metu kok. Terus mbok ya wis. Ha iya. Agak lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arep piye sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sami kowe dhewe terus. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Ditiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi. Oh, matur nuwun ngeten pun damel padam kanan karang kadempel. Eh, Doronto Seno, kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adik wisang geni, kayak ora usah kuwatir. Ndara Gatut Kaca, kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir. Siwana Yantaka. Ndara Antarja, kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyani jen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggil astunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdi pun Semar. Aku budhal dina iki Siwana Yantaka, aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Eh, ingkang atos-atos kendara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Sinoning masih wakan ya jagat nangis tungkur wayang betul jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soalnya atmat jagung terbisi lo geni wisang geni bodohkan dirajo saprap tamu kulup tansapin angkani ngawi dadan
niring sambi kolowo perataku oneng Durwati kemarin ngatur ake sembah semua ngemeng mabek diku kunjuk ngersaning wo merabun Duroko nyeyok ulup ndak tombo orang liwat pengestu ning wakmu Durwati tampan ono ndak gegem ndak diake jimat anak lanang onto sino podorarjo sak prapta mungkir pengestu ni Pakdi Wilujeng sowanku Pakdi aku ngatur ke sembah kunjuk ya Pakdi yo kulup onto sino ndak tombo pengestu ning wong tua tampan ono ndak gegem ndak diake jimat anggir bisa geni aturan karahan jenawi pun gir paman Setyaki selama tekaku ngantur ke bektiku kunjuk ya paman kulo tampi dawa sami-sami anggir untuk seno belut semerawi pun mak jilik ngar burunci selama tekaku aku ngatur ke sembahku katur ya mak jilik kulo tampi dawa sami-sami Raden kekalih dimun sengejakan yang dimun lenggah siwa mati udah woyo kaya surakura kepenak praptaku wo Pak Dipati udah woyo kaya suara kepenak sewanku ini negara Durwati Wadi wisang geni siwong Durwati ada dawu semengkau pengawak bodran damar sasi gitu anak mungwi gati sengkan-sengkan soan mungin datan popo puyang ono wigati opo kulup moro gaki matu romarang wakmi Durwati setemani ini wo sewanku sani wo merabu Durwati mau ora lio soko kemarin kakang utawa siwa bodronoyo ing nalika semono aku budal saka ing dalem Solo geni sowan marang ngersane kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersane kakek Semar sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis datompo mula ora aneh nyento dina samengko mbuh bener mbuh luput mbuh cocok mbuh ora yento karang kadempel utamaning kakekne Bodronoyo bakal antuk anugrahaning dewa wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati ora ana pambiyantuning wakmu Dwarawati tegese piye nggir mergo sacrone ngendi-ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gening Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu siji pustaka James Lima Sada angka loro Sekar Wijaya Kesuma angka papate pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ana negara utawa ing Karang Kadempel mula tumuli aku semago lawan kakekne Bodronoyo aku ingin nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kusuma ngersaning Kanjeng Durwati mula wa sowan kuwi iki male-male apa tanurya kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling wa Prabu Durwati dina samengko Sekar Wijaya Kusuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa wa Durwati Kresna sinayeng manggelung mintunaken mintunaken dewi kramaniro kanggo mitir kang mitiran ing asto aneng asto jagat wasane ku butuh wayah para jagat bisa geni aku ngrumang salin tono tondoro wati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging kakang Semar tau tate nampa dimong dening kakang Bodronoyo nanging mbok yo aja banget-banget nggone kasorake marang derajating Nata Durwati ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kusuma kuwi pusaka kadiwatan ora ana wong liya ingkang dionangake ngasta kejaba Nata Durwati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kusuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya tenan pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Bodronoyo nanging jiwaning muda kuwi kladuk wani kurang geduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma iki bakal akeh petunganing Nata Durwati mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni yen sira sowan ana ing negara Durwati bakal nyuwun ngambil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku ora ngaparangake mula kowe bali marang ngersane Kakang Semar
matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaksama ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena. Oh, Wadi. Lah kok dadi banjur sumanung sumanmu nyaket kelawan Mak Mindurwati. Bloko Suta blakut-blakutan terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Mak Mindurwati. Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaksama apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndorowati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaksama, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana ning Gara Ndorowati, Siwa Ndorowati. Sedaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Sedaki. Gajeng pun. Bocah nom tumek dugal kuwarisan. Tumek dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabehane dhewe. Nggir. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndorowati, nek ora krungu Senopati Ndorowati mboten apa-apa. Nek krungu Senopati Ndorowati niki dadi tanggung jawabe satru ing garpa ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi anggen Antasena badhe damel geger negari Ndorowati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaksama. Ajangipun mboten-mboten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndorowati. Metu jogole nak jajale. Apa kekuatan manungsa. Ayo wong jeneng bocah enom mula pendak-pendak kagel kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung utawa lah kok dadi kaya ngono lho pate kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang pate kok untune kerop utawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasemyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbo Ruci. Keparanggul mungking ayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungking alokok gil kulo menikah tiang sepuh masini pun kulo buten bading ladu si dateng jangan dikoh gil untuk sino lek wis rasa dadak kakean gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki dijajal. Nek pancen sampeyan majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaksama. Ning kosok baline. Nek aku iso ngasorake majile garba ruci, Siwa Ndorowati kudu maringake Sekar Wijaksama. Nggir. Kula menika nate bondo njaluk kaliyan ingkang rama. Kula mboten kawon. Nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempuke watu ayo dijajal lek neng kene kaya apa aku
sing kalah jroning boto itu monggo kula ratosi ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo mak dik karo buruci. Gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut iki ya jotosan. Ha iya padha-padha ambuhe ngene iki kok, Di. Mak Sestiaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dicotos Mak Sestiaki ya mung kaya dicokot semut. Kula dipun jotos anggere Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dicotos Mak Sestiaki kaya mung didumuk. Kula dipun jotos anggere Antasena kaya dipijeti perawan. Aku dijotos majelis tapi dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setiaki ya didaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake sekaro Jayakusuma. Antasena? Piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe pikir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu mana ora karo-karuan to mesine ngono. Sekaro Jayakusuma tenan ana. Tenane Pakde. Iya tenan. Galanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pakde. Aku ya ora nrimake. Mula tampan ana. Mangkat to ning Karang Kadempel yo matur nuwun wis anggere nendi mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe nggih yo. Barat. Setemene sadurunge wis anggere karo Antasena iki mau sowan. Si Adi ndak kanthi prapteng datu lho ya, saya ku mung bakal ndak kanthi pirembugan, dermbakan babagan perkawisan rupa. Pasemenan ingkang ndak lakoni ingkang ana kok gandeng, cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaring Sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang Dewi nang klebu anak-anak Pandhawa uga pinaring Sasmita. Dening para Jawa to mboten. Setyaki wonten timbalan tunggu negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sak karone kuwatir ngatiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga. Mbok menawa sekar Jayakusuma dinggo bab sing ora payoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembahku ingkang diraken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki nggih. Ngestaken dhawuh Prabu. Oh,
siro
tokang kinaryawang sipin dokombang caping awang silat meriwang jagat karono silan tondo kawisisaning disono sono sinawung lang lopes tumasus tantum lambang budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ding paradio binur sito ngopo-ngopo pamnis koro karono giotum yang jaman purwo binar ditameng lalu tomang ke teka pasan aring gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo bolakani gondoli narik ruting boso dumengku nungumu surosu dan inarasaya karaus mulat jari rohang rosawani ruhing diri rosol mongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarweh rinakob caing carito lo becewis gemelar jeneng pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran dinggin purwo Surya Condro Darem yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahai ratri hangi deri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kuyosi rambun kuyo jawa pating kerembiak dadyo padanging kutu-kutu alangan toko obron wonom yang buron toyo dadyo berana antar mawi calon padang terawangan menari sang bang rawi ingin asa merbahani jagad mungguin jagad betan duk mungup-mungup mungguin hanggerani bukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumenu sang bang arko katon semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawaan hari sanggiwang pasonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu sholah ingkau lo dasi dini luar samu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tangno pedote sinambisa sendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayani sawane ono pirembagan somoro wangi sanggiwang arko soyo dangu soyo inggil katon sunari jagad kus katon melok dengeng kebat papat lor gitu letan kulon sunari jagad kang samrubit yodo rebut tejo rebut kekuung parantini datan ono ingeng madani kekuunging pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu sanggiwang arko sumunar
semune hanging semi sang seming swasono. Anggih mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina. Wonten satunggiling pertapan ing dat ngalilo kaliling salju swasono kang sarwa miring weh warata. Awarni biru beburian cahya wilis menes pindho winangun kang sarwa pantes. Garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gumang lunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datanku jiwa bekasanan joking tebing dadi grojogan dasar pasiten subur mimbu mirah toya pramila sagaduking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjraing puspita manca warni lamun katron sakti mandrawa yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning soko limo lurung-lurung mangajet minggahi ngargo katraning minangkun talundakan kinajek saben sak jangkah ambalikati ngalinggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin wali kukun dadyo katingal sentoso minangkuning kono toto lungguring budaya tuin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti wewangunan pinangkon candhi tinundha-tundha adek-adekang sadaya sela perbata kukuh bakuh gegandhangan nora ginggang ginambar-gambar ukir lunglungan bongkoting saka sinangga umpagung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung dapa adapurna garaja hanya nggo payon sila cendhani gilar-gilar yayah sising mina jaladri sisih kanan keporo ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepiling swasana kasembuh mintiring maruta midit temah bangkit hamemangun reming pancandriya dedhep tidhem tanmon nyabawa ingkang kabar samung swaraning wasupitri ingkang samya ngidung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi lasin nentu wau ingkang menggamat daning pertapan soko limo menika ta warnane pujangganing praja Ngastina peparep dah nyewang durna ya sang kumbayana ya sang durna pandita buntas kawrisidik paling air sabarang pangandikane dadi turto kasungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jero menter pinumbak bengkung cinuduk utung mila datremu kalamun sinengkaken ngaluhur senugroho dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning sangya para santa Kurawa tuwin pujangganing praja Ngastina risajuk sang penemban durna sawetawis datan sowan wonten negari Ngastina amung lewenggan madaning pecrabaan pertapaning soko limo sinebo sangganing para cantrik manguyu jejanggan datan kantun sowanipun ingkang putra Negi Bambang Haswatama riwis nyamulat sowanipun ingkang putra Sigra Medhar pangandikan sang tapa begawan durna dadya kumangunu jeneng pangandika sang tapa pandhita durna ingkang dereng kababaring lisan niring ulun kapurba risang merbeng ngeret thank you.
Srete non ning pase wakan Pusana maneka warna Puspiteng Udyana